sing dawuh Gusti. Dados maknane asro, maknane isro niku maknane mlaku. Kanjeng Nabi niku tindak saking Masjidil Haram ugi Masjidil Aqsa dikancani malaikat Jibril lan Mikail. Litindak ora kaya diwutani Nabi bil dalu litindak. Dalu lailan separuh ibun. Tindak ikanti kandang molekat. Turun yo kandang molekat yang kini butuh periso. Gimana? Bodoh. Mingkase e kini dates u mati. Yo alhamdulillah dates u mati kandang. Yes. Tapi aku itindak. Wonten saking Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Kiring hayawan saking swarga ingkang hayawan kula wau nami Nikdasa. Masukan. Siap. Kring. Sentengah lencang kanan. Gerak. Siap. Gerak. Remak. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Kiri. Gerak. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3. Anjil. Setengah. 10. 6. Betul Pak RT. Betul. Woblok kabeh. Ya bener. Ya. Siap. Satu langkah mundur. Gerak. Ke belakang. Mundur koyo truk wae tundur lagi. Ini. Oh iya. Satu langkah ke belakang lagi. Gerak. Pasukan atas perintah dari Pak RT, saya ambil alih. Hadap kiri, gerak. Maju, jalan. Kiri, gerak. Semua tidak konsentrasi. Sekarang teriak merdeka semuanya. Merdeka. Ora kompak. Merdeka. Ora kompak. Merdeka. Ora kompak. Apa meneh kandel, guys. Rumangsamu wis paling top apa? Nek ora gugu. Kae, contone kae. Lek Karto. Joni. Wis didelok dhewe. Delon. Uripe do sengsara kabeh to, goblok. Goblok kabeh. Dhe'e sing dadi ketua malah ora nyontoni anak buah. Aja meng buah dada terus sing diwenyet lan digatekke anak buah kae ditatekke. Mudeng ora karo omonganku. Ketua kok goblok. Le gaji aku kuwi lho karo dhe'e. Apa kurang akeh? 300 juta kurang akeh. Goblok kan ke? Jadi ketua iki aja goblok mikir.
Model apa meneh? Tengkule loro. Aduh. Tengkule loro. Nah, ajal ngene. Ngene. Ngene isane. Heeh. Oh, no. Pikiran. Ya wis, ora apa-apa. Kowe kok melu Hansip? Pengen melu Hansip nang apa? Ya pengen dadi sing berguna anu Pak karo bangsa iki. Betul, gawe anu masyarakat. Heeh. Piye meneh? Tuki men. Dadi anak buah ola-olo. Dadi tukang bakso ora genah. Sing genah. Bakso mbok campuri wak babi, iwak asu, iwak wirok. Sing mbok gratis ki ming rondo-rondo sing montok, cewek-cewek sing montok. Mbok-mbok sing tuwa mbok kereti, undakno regane opo genah ngono kuwi. Bajingan dia ke men. Satu, no. Dua. Oh, tiga. Paling nanti apa? Jauh berhitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Ngono kuwi. Kudune gawe contoh masyarakat. Ngesuk kuwi Hansip kuwi sebagai tulang punggungnya masyarakat, apalagi di lingkungan RT, di lingkungan RW, di lingkungan desa. Yes, nek orang gugu, titenono, sing dadi ketua, mikir anak buahmu kaya ngono, orang gugu, lakon tak belke deh, tak belke Pak Presiden, kono, titut. Titit-titit totetot. Halo Pak Presiden. Hah? Kudu. Lah sinten? Wah, ketua preman beneran iki. Mas, bos, niki nek ajeng mresani iki wonge-wonge niki, Pak ketuane niki lho. Gila, kayak calon-calon nasib ngusuk nek oleh anggaran dana desa. Ya. Nyuwun Pak Lurah, Pak Kades. Seragam komplit tak pendungane. Jadi sudah siap nyuwun anggaran gawe tumbas seragam. Si Pilis. Nggih, damel tumbas seragam. Amplopan pura Pak? Hah? Kayak amplopan. Ah nek kayak amplopan yo alhamdulillah, nek ora kayak amplopan yo. Ringis. Ringis. Nggih nyuwun. Dan ke pistol gak Dan? Wah. Ora ono, Hansip gak pistol. Hansip kuwi gawane pen. Pentol. Tung kok pentol. Nek pentol tak kae. Ono meneh sik tak takokke. Gunane pentunge gawe apa, Dan? Ah, gunane pentung kuwi sampean gawe pertahanan. Nek ono maling. Ono penjahat kuwi gawe mentung. Ning aja main hakim sendiri. Dadi ora oleh pentungi, Dan. Yo, pentungi sithik ra apa-apa. Nek maling rondo piye, Dan? Aduh, kok tekan konoan kuwi. Pak KPK. Uge niku wau ketuane Pak KPK. Sing dorange ya ora ngandel nek tak kandhani kula kuwi. Halo. Lho. Sopo sampean? Weh, sopo? KPK. Weh, cekelen nge. Cekelen monggo. Hah, cekelen iki lho Pak, ketua sana buahe kan lho. Lah KPK kok menang ae. Wis ana laporan jelas tak kawet tak telepon. Cekel, Pak. Hei, Pak KPK. Piye to? Wah, lho, piye to KPK kok menang ae goblokan. Wis ana jelas laporan pun tak HP. Bukti ana cekel. Lho. Lah kok ilang? Lah KPK ini nang di? Lah yo piye iki nek KPK ini ilang? Urusane iki kepiye? Alah. Jeruk kepiye iki? Ledone kok ki apa aku sing goblok jane aku apa KPK-ne? KPK tolong. Cekelen bocah-bocah KPK. KPK-ne goblok. KPK-ne goblok. KPK-ne goblok. KPK. Cekal lagi lo nak buah ya.
Sak ketua niki ketua ya goblok men. Arek dicekel kabeh kanggo jedrotot tae. Kafekane tulung. Kafeka tulung, kafeka. Le. Alon wae. Pasah. Nggih, Pak. Koyok doyak, oyak londo. Nggih. Kang Wiro, ana sing golek iku e. Kae, kae. Oh. Ponakanku. Nggih, Pak Cak. Pak D, kula kepeksa matur niki, Pak D. Ana apa to, Di, Narti? Kok kaya-kayane penting banget. Sak dereng yen pangapunten lho Pak De, niki tak wantun-wantun ki kula matur Pak De. Sak jane kula niku jan mboten tekan pedi sama rek dukani kali Pak De. Malah Di. Kaya karo sapa ya, karo Pak De mbok ngomong sing terus terang wae. Ora sah wedi-wedi. Kok umpamane iki mungguing kowe apa kuwi jenenge rahasia banget. Pak D, insya Allah bisa ngei dalam keluar. Niki masalah Sarti Pak D. Sarti anake Sugriwo, sing pensiunan polisi kuwi. Nggih, leres. Oh, dadi bojomu ya iso kegodha karo sing jenenge Sarti kuwi. Wis seminggu tak kon lunga Pak D. Wah, gawat iki. Apa njone Pak D? Apa to aku ora ero e? Apa? Ora ono apa-apa kok. Di Mbak nek ora ono. Ono kae. Ora ero aku. Dindi to iki sik. Ora do mangkat to sing latihan gedroke. Pak D iki mbok sing pakem. Ayo pakem. Gedruk kuwi permainan sikil iki lho iki di ngene iki gedruk jenengane Sar gedruk asline tarian wong kepising. Kepising priye maksude kae biasane sing naburi kae doane wakeh ayo do gedruk nang kono kuwi. Maksudnya pepek ki ngene ta. Nang wis terminal ki contone. Kapan sing antri akeh. Sing susah sembuli dhewe. Oh mesti gedruk-gedruk. Aku jengkel kae mesti kuwi contone kesenian gedruk. Ki ngene. Aku anjene metok ngomong karo jenengan, Pak. Nyong rene ki ya. Arep jaluk pertimbangannya sampeyan. Boleh dibilang nyong ki lak Joko tuwa to, Mbah, ning desane nyong. Koyone, Mbah. Wong sing paling apik sak desa kuwi. Yo apik pribadine, yo apik wonge. Wah, montok, Mbah. Nek misale kuwi dadi putune sampeyan to, Mbah.
Wah. Turunane ayu-ayu, ganteng-ganteng, mincelis-mincelis. Iya toh, Pak? Ning ojo ngomong sih. Ngerti toh, Pak? Ngerti toh? Kae anak Pak Sugriwo. Ayu nih ra karuan, Pak. Mulane toh, Pak. Aku ki gitu, lagi disunah ki karo marang sing jaluk sing gawe urip. Ben sarti kuwi dadi bojone aku, Mbak. Gitu, Mbak. Sing aku duwi. Iya, Mbak. Iya. Iya, ayo pura, Mbak. Iya, sing jenengan sarti. Komandane Panser kae Rudike luare ndike jare muni nang kuburan ngono. Aja goleki dintep gek apa ngono. Lah tenan nang kene. Rud, dek gek apa dek nang kene? Gek apa sampean kuwi? Kaya tekan kene. Ada apa sih? Tanggung jawabnya ke nanti jare ngumpul ke cah-cah arek gedrugan arek latihan malah dekem nang kene. Oh, ge apa ngono ya, An? Alamat ya, Mbak. Kae. Yo. Sorry. Jo, ali yo. Ayo. Mas kene wae, cepak. Yo. Apa ngono ya? Lungo kok malahane lungo latihan gedrug. Jadi kape yo, iki tak kagani. Pokoknya setiap kegiatan, mungkin tak pas lagi sarti, iki sing bagian udah kui kape, yo. Di men ono semangat iki dari bocah iki, men rodo giat ngono nang seni rambung dolan lae. Sar, kui siap tau sing arep ngopiak-ngopiak kanca kanca kui ngelingi latihan. Siap mbah. Neng ono honore pok rambah. Aja kuatir, Sar. Tenang wae. Masalah honor. Wis, kok tak jaluke bapakmu. Ha? Tak macek. Ya Muhammad alhamdulillah malam-malam. Cari kene iki nggone Mbah Danyange kene iki iso nulungi kanthi tulus Mbah iki nulungi tenanan. Mangane aku rene ben bojoku sing lunga barang kuwi bali arti kuwi. Aku ki yo gelo ya. Bojone minggat ki. Iya tapi Mbak Yu nek dhewe penjalukan ning kene kuwi kudu ngati-ati. Wis, aku nek bab ngati-ati
aku wis ngerti kabeh. Bye. Oh, wis. Mbah. Anu, ketane tak pundi? Tadi nyuwun tulung. Oh, nggih. Tadi suwan kan. Oh, wonten niki banyak nggih. Nggih, niku syaraté napa mawon. Nggih, wonten nipun nggih. Napa? Kembang menyan nggih. Kali no kinang nggih. Nggih. Nek nyuwun rene tak pundi? Ah. Itu lah yang bagi satu rumah tangga ini gue tadi rusak mbak, dirusak kali tonggo pulo. Oh oke. Oke, lo tuh aja nyuwun, kersani pun kejut lo nang langsung. Oh oke, oke kulo suwanakan. Kulih melekat sulit. Oke, ini kulo suwanakan lah nang gitu. Oke, nanti nang mbak, kalau ndak ada tangan, tapi mbak ternyata nopo-nopo tangan. Oh, ura wano kopo. Apa? Mungkin ura wano kopo. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Nggih, pun. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring katentreman ya Allah. Kalau nyuwun pitedah dumateng panjenengan ya Allah, sumangga ontran-ontran wonten ing dusun Kluthuk menika enggal sirna ya Allah. Namun dumateng panjenengan kawula nyuwun ya Allah. Hai wong-wong desa Kluthuk, fafiru illallah, fafiru illallah, fafiru illallah.
Ono wae, Pak. Iki duri delok sebelah kono. Ora perlu sampean. Ora ngono. Wah, mboten enten iki. Coba-coba kae lho. Ayo nyanyi sek, nyanyi. Ngono ya. Kenapa aku milih seni gedruk? Sebab selain olah seni tari uga olahraga. Sing penting digatekake syarate main gedruk kuwi perlu ketahanan si apa coba? Si Kak. Tangkem bosok sisi ini maksudnya sirah sholatullah sholatullah rasulillah sholatullah sholatullah alayatil hafifillah. Ono Kanjeng Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ha, sowan Ustaz ah. Sholatullah salamullah. Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz, toyib? Alhamdulillah. Fine. Sukron Ustaz, sukron. Khair. Alibata saji. Alhamdulillah. Abu Akbar Ustaz. Jalan-jalan dik. Bang isor monsor Ustaz. Kene dhisik sing. Wong edang ki bebas Ustaz bebas. Ya, jos pundi Ustaz? Sik. Aku tak takon. Takon nomor. Nopo takon cewek sing paling wayu sak desa? Ajeng takon cewek sing paling gles sak desa mriki mesti ngesir Sarti. Percaya ta? Jenengan iki nek gelem ngepek Sarti, mundak derajate. Wis, aku arek takon karo sampean. Takon opo, Ustaz? Nopo, Sarti kuwi ilang. Lah, ilang. Apa kowe ngerti sapa sing gondol? Lah, sing goblok ki sapa? Lah sing Ustaz jenengan kok, lah kula ki mugi di, lah sing waras sapa? Heh, Ustaz ora guyon lho, Ustaz. Iki serius, Sarti kuwi ilang. Kowe mesti ngerti. Saiki jujur karo aku. Mesti sampean ngerti Sarti kuwi lunga nang ndi, digawa sapa. Lho, Pak Ustaz ki malah menpet denah aku. Lah Pak aku ki dukun. Kulo ki wali lho Pak Ustaz. Ning aja omong sapa-sapa. Aku percaya. Tapi kira-kira Sarti ki lunga ning ndi? Sik. Tak pikire Pak Ustaz. Kira-kira Sarti lunga nang ndi? Si tu wah niki Sarti gampang golane Pak Ustaz. Sarti di kondol lampor.
Tolong! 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 Tidak terbantahkan, jebul Nopi yang keladine Sarti. Neng, nek ngono ki jenenge fitnah. Ngono ki jenenge hoak. Mosok sithik sing dadi biang keladine Sarti. Halo. Ha sapa meneh? Akeh korbane lho. Kae Surono bakul bakso. Kae sing jenenge Trimbil kae lho sing sok dadi kondektur bis. Wahono bakul cilok. Kabeh kok ora percaya lho. Mosok aku yo ngerti Dewi, sapa to Sarti kuwi? Aja main-main nek ngomongke Sarti kuwi. Bapakne ngerti kok tembak kabeh. Bener lho, omongane Mbak Yuro dia kae. Wis tau ora bedile Pak Sugriwa apa gurung ditembak mudiar kabeh. Nek mung bedile Pak Sugriwa kuwi, aku yo sering weruh ta yo. Gombyok tur tayengen. Stuwek kok yo. Cangkemmu kuwi lho nek omong. Iso datur apa ora? Gombyak, gombyok. Kuwi nek krungu nyinggung ning. Apa ana bedil sing bujuk? Kabeh iki gombyok bedil iki jal. Coba kuwi bedil sing durung sunat tumpul. Oh, bedile kuwi to. Wih, sing penting saiki iki do prihatin kabeh. Saiki kenyataane Sarti ilang. Iki sik wis ana sing ngekeki petunjuk nek Sarti digawa lampor, ngerti ora? Ah, urung mesti gondo lampor. Aku ora percaya, paling gondo lanangan kuwi. Wong biasane kaya ngono ta. Hati-hati kowe nek ngomong ya. Kowe iki nek ngomong sing genah, urung mesti wong iku gawa lanangan. Ora mesti lanangan sing gawa. Eh, ya ora ngerti. Nek mbok menawa pancen biasane kaya ngono. Kowe nek ngomong hati-hati. Ora anggar nyeplos ae nang kene iki. Dipikir nek ngomongke. Ojo, ojo. Sampeyan dimangsani sampeyan wong teko nang kene iki. Sabar, sabar. Ora usah sabaran, sabar. Iki ana apa? Dilerae ana apa kuwe? Iki omong angger lambe omongke. Omongane iki lho, omong angger iso diganu. Ora usah digawe. Wis digawe meleh. Wis. Aku kesasar, Bu. Nanti aku. Mas, aku kesasar, Mas. Aku nanti. Aku rasa bali. Aman dan terminal. Ya, Bu. Ngimpi nih, mau bilang turun. Udah ngerti. Turun, yuk, harus, Bos. Nanti aku. Tidak, Bopo. Iki Pak RT, iki iso dadi masalah gede iki nek ora iso diselesaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Dadi RT demane ora bayaran minggatang wae. Samangku nek ora iso dadi RT, wis lirene ganti kae sing turu. Kae gelem sing turu kae, ora gelem digayar ora apa-apa, nek anggere kae sego. Ah, njong ora ora melu-melu. Ya saya bapak. Kono drebuk dewe-dewe. Iki ki yo kabeh-kabeh ora nyalahke Pak RT ya. Wis ora bayaran wis do nyalah-nyalahake. Aku kono do diwarti sik lito muni-muni. Ora do ngerti kok do nyalahke aku ki yo jane iki nopo lho. Kula mboten melu muni-muni lho Pak RT. Oh, karep ganti yo malahane. Nyuk dadi RT ki sing milih yo dhek-dhek kuwi to. Wong edan-edan kuwi. Ayo kono ganti.
Kadi ora popo. Sardi ke ilang. Ayo ilangnya ilang nanti. Ilang ke ilang bukti sing pengbisan bukul lapor. Opo gowolanangan. Ya saya tak jujur ae nyong. Nyong kuwi lunga nang Jakarta ki jane ngeterke Pak Sugriwo. Awit Pak Sugriwo kuwi entuk surat seko Jakarta yang Pak Sugriwo kuwi entuk penghargaan polisi yang terbaik. Kudune warga kene iki malah bangga. Ning ngasih urung nampa Pak Sugriwo kuwi entuk bel. Nek anake muni ilang. Lah Pak Sugriwo pamit karo aku bali aku sing kon ruske mergo sing jenenge piagam kudu ditampa dina kuwi. Iki ke luhur asar opo maghrib bandinane koyo ngene Pak. Bapak ngerti po ora nek aku koyo ngene. Ora tau weruh apa-apa ming krungu azan. Ngeleh aku. Pak. Anakmu ki koyo ngene ngerti po ora. Ora ana sing rene. Orang anak bengi, anaknya mengsuara adan. Aku kok koyang ini ya Allah. Nanti aku, Pak, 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 ya Allah. Mbok tulungi kula ya Allah. Kok koyo ngene. Lah ulah wis omong karo sampeyan to, Bu. Kula bali sampeyan kok kudu nganut aku. Hah? Oh ya bojo aku arep sapa ning sewi ya sis dure aku dhewe tapi tak weling pisan. Lah sampeyan ki rek nganut sapa? Mulane ki aja pisan-pisan meneh dolan apa bergaul karo ning se wis ngono wae. Tapi Pak, aku tapi-tapi se tapi piye? Lah kuwi kan sedulurmu, lah aku rapi enak, dhewe nggih tulung aku. Lah aku wis krungu kabar jare tekan nggon Eyang Naga barang iki karep rek ngopo karo sampeyan barang iki. Ngene, dhewe kuwi njaluk tulung aku. Boleh nomor? Orang. Apa meneh? Iki njaluk si sapa? Pak Badio ki nang Bali. Ya Allah. Nandi iki kaya sepi nang Allah. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Nandi iki. Oh. Nandi iki. Nandi iki. Sing seneng karo Sandi. Wah. Wah, piye? Doyang-yangan nang kebonan iki piye iki? Piye Pak Joko? Doyang-yangan sampe yo nang kene. Ana lak gek survei lokasi, arek tak gawe. Yo liwat, yang-yangan ora menang kamar. Ngono. Iya, ngono. Piye iki? Kenal
to. Mau laro bato. Saya sepah. Iki sing ngene Rudi iki. Wah, sing muni kabare kedanan Pak Joko karo anake Pak Sugiwo ngono ki lho, sing jenenge Sari lak iki Rudi ngono kuwi. Iki Rudi Banser ngono ki. Sari. Pak Joko iki apa terkenale Mas Rudi sing sok njipuki gambar ngono kuwi. Ora ngerti nek Banser. Memang denene iki sok ngono kuwi, sok selfie-selfie. Pak Joko iki nek matur ki jan. Mbok ampun ngoten niku to. Mboten ngoten pripun to. Kulo ge isin to ngoten niku padha ngertos kabeh nek kono. Lah niki pancen iki mboten niku Mas Rudi. Ah, ya ampun matur ngoten niku. Ah niku padha ngarani niku mlebu. Oh, diarani ngoten niku. Lah berarti hooh to niku. Niku teng mriki niku lak intel. Intel kuping, nggih intel mripat barang. Lah ngoten. Wong-wong niku do mlebu teng mriki tak rungokke ora tak tau mentah tak goleki. Lah mripate kula nggih weruh ngoten nek wong jaba to Pak. Apa? Kalau itu tim mereka dijalur itu, long dari konco-konco Banser, tiga ngelatih Banser. Mata niku, mboten luwih mata niku. Untuk kabar-kabar mata niku, gitu nggak pun ten. Ah, bener lah, mboten lah. Terus dia masih ngertos. Wah, ngerti Mas Rudi. Neng jenengan niku jadi merasa rasa sosela gitu. Nah, sosela niku wong suara-suara niku juga lo ngamati ya mbak mawon jenengan niku kaya niku ya panjang seneng tenan ya uang-uang niku kamu nek jenengan karo Sarti niku kaya ini ya jodoh niku kaya ini ya pas rasi ngoten niku bener gak tuh? Bener Mas. Nah, tapi ngerti nah, kan gak rapi nah kalau masyarakat mriki to misalnya kok kabar niku leres kabar niku bener anak pun juga masyarakat ini bisa sakit nompo kalau ngoten niku. Ini jenengan asli ini niku seneng mboten? Lagi seneng. Lah. Ampun keceplosan. Lah, niki to Bu, keceplosan to. Nek keceplosan biasane kok. Ya pancen ho makane Mas. Mas, aku setuju. Mergo apa? Suruti yo. Ayo jenengan yo bagus. Wis enom to padha-padha seneng ngomong to. Tetep mesra yo, Pak. Iya, kok sik wis tuwa-tuwa ngene yo to. Aku kok ora ngandel ana ning lampor. Hah. Nek aku ngandel, aku wis tau weruh. Nek kuntilanak nyo ngerti. Pocong yo nyo ngerti. Gendruwo apa meneh? Nek lampor bentuke kaya apa? Bentuke geni. Geni. Golek-golek kuwi ana sumbu niku kuwi. Hmm? Kok ngerti deke? Bisa jeblok kuwi Yuan. Jare wong-wong iso. Kampret, kowe lak kompor to, Bro? Yah, begitulah. Santolo yo. Wah, Jan, beritahu wak kok ono wae ya. Ancen jan jaman iki mbaruh ki, Bu. Jane rek cerita apa to? Ayo kuwe, jare ono lampor. Lampor? Santi anake Pak Sugriwo. Kok Santi to? Sarti. Ah Santi kan anakku. Oh, sorry. Wih, sama nae goak to. Nek aku percaya anane lampor. Ngati-ati ya kurban goak saman. Udah. Saman kok percaya karo lampor panggone nandi jal. Ayo nak uwet, aku sok krungu-krungu kowe. Kaya ngerti-ngerti wae. Nek sing nang wit kuwi kuntilanak. Oh, ding. Hanjo sakjane sing bener ke nanti nggone kowe. Sing akeh ki nang kantor polisi. Hah? Loh, apa hubungane lampor kok nang kantor polisi? Aku kowe wis tau ora, Bu. Nang kantor polisi dhe kok do akeh-akeh ngomong lampor. Lampor. Penjahatnya wis ketemu, Pak. Nek ora ya lampor, ana plang, Pak. Ngono-ngono kuwi akeh-akeh ki. Pro. Kowe lapor, kudu lampor. Muka-muka, ya Allah, muka-muka,
ngeruh aku sing dadi lat tulung. Pak, tolong. Pak. Pak. Dengarkan kula mboten, Pak. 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 Tolong. Tolong. Tapi ini dia penyelesaian sapi gitu. Ini kami dagong, kami dirubuk bareng. Di soalnya yo olah gampang. Iki serius. Nek ngasih Sarti ora ketemu, wah iki malah udah dibebani awak dhewe kabeh. Ayo saiki iki golek jalan keluar sing apik sing ngono sing piye carane Sarti iki ben iso ketemu. Nah kita Pak RT mulai dhewe iki saiki kudu ngrampungake masalah Sarti ini penyelesaian ini kisah ini piye carane mulane kabeh tak kene iki lah yo aku ki mung arep goleki Mbah Ning ngono lho. Mbah Ning sapa ki Pak RT? Kok Mbah Ning sapa? Tapi ki ngerti apa ora to? Sing endi kae lho sing sok kling-klingan sing ora katokan. Ayo nek dong ki wah pokoke sing wong nyanyi. Nah, omu ki Jok Sodron ha. Aku iso kok saged disebut piye-piye ceritane piye ceritane kuwi ceritane piye? Aja muni mung mung putrun ning ke wong oh akeh wong ora ora sembarangan. Kuwi percaya? Aku percaya ora nak kuwi mukiya sudrun kuwi. Omongane Pak RT. Omongane piye Pak RT? Saklasene iki piye? Aja nyampang ki, aja nyepelek ki. Aja mandang wong senajan ke ora genep. Kayake wong ora kaya dhewe ning kene wong ora sembarangan. Maksude piye maksude aku ngomong. Aku dhewe ngerti nek kene wong ora sembarangan. Soale aku wingi ketemu karo Ustaz Rohim. Terus dadi pokoke dhewe intine Sarti yen kepengin ketemu kuwi lantaran iso mukio sutrunwi. Iya. Kalau berarti nang kene dhewe ngopo? Amulane kabeh iki tak jek rene iki lak dhewe iki ya mung arep goleki sodron kuwi. Teh, Assalamualaikum, Mbah. Alhamdulillah, Mbah. Mbah. Monggo, pinar, Mbah. Teh, mriki, Mbah, Mbah. Monggo, monggo. Kulo nu pantes jenengan. Monggo, monggo. Pinar, Mbah, pinar. Pinar, mriki, pinar, mriki. Pinar, mriki, pinar, mriki. Teh, Mbah niki sih. Iki kok iki video iki. Iyo. Eh, lah. Ala. Koblong. Lah iki sing kulit iki iki. Iyo. Tenara, Mbak. Aja tak kono tak teh. Ada dia kan mau jadi nunggu nanti. Yo yo. Apa ni bah? Ini bah. Aku kaya orang ini kalau kocok-kocok tu, dia mau gule si bah tu dia. Tiga gini ini, aku dikongkon Pak Ustaz kalau Rohim
tapi golek imbane supaya tak kon bantu golek Sarti. Sarti. Iya. Sarti. Sarti lagi mati, Mas. Madosi Sarti. Sarti niku ilang, Mbah. Sarti niku ilang. Sarti ilang. Bisane ketemu lantaran karo Mbahmu yo. Aku Sarti. Yo. Nggih, nyuwun tulung, Mbah. Nyuwun tulung. Sarti niku ilang. Pun suwi. Sarti ilang. Ilang, nggih. Aku golei. Nggih, mbaken golei. Mbaken golei. Mbaken golei, nggih. Warga wis bingung kale, warga pun do bingung niku. Pripun, Pak? Pak RT. Ono sarate, Teh. Sarate nopo? Nek mangke kanca-kanca nopo kula iso nglakoni sak lakonane. Ketuane Pak RC, Pak RT. Nggih. Adus. Wong gadus. Ang sendang kono. Kuwi. Nggih, nggih. Pak RT. Pak RT ya. Pak RT tok to? RT tok to? Kula ora to? Dipun, Pak. Kula mboten to, Pak? Kula tok napa paling rencang-rencang kula. Adus, RT. Nggih. Mboten adus to, Pak? Sopo? Kula Rudi. Panser ya. Nggih, panser. Besok ngowo pentongan. Hah? Pentongan. Pentongan. Kentongan. Pentongan. Kentongan. Oh, nggih. Karo manci blek-blek bobo. Cuk kok ngoten iki? Karo anak buah panser komandan. Nggih, nggih. Tabon. Kapan iku, Mbah? Besok. Ya Allah. Nyuwun ngapunten, kula teng pundi niki ya Allah. Bapak. Bapak. Teng pundi niki, Pak? Tolong Mas, Mas Buto. Tolong Mas Buto. Mas, Mas Buto. Tolong Mas, Mbok tolong Mas Buto. Yo, pengen ane ki yo sempat aku ki sowan karo Pak Di. Pak Di Siro. Yo karo Pak Ningku. Oh, yo. Yo, aku ki meh kemakan karo omongane wong-wong ki lho mau ki. Sing do ini dan itu dan segala macam sing ngomongake Sarti ki. Tapi aku sadar, jebule si Sarti ki asline ki ora koyo sing diomong-omong ki wong kuwi.
apa muni jajar bapaknya ini boleh kan tikus ya busnya ini bani jam surai apa nungguin orang beda busi zaman ayo jorah orang gulek-gulek aku curiga kok saat ini hilangnya kita ngomong abu di sini atau wadud ayo sobay malah ingin ini harus tak lapor ke nanggap polsek kodo lapor nanggap surat keterangan kehilangan ya kok kan ini polsek ini polsek ya di rumah ulang ini kok lapor barang lah. Ngerti ambune komplong itu tadi ilang nyampe atus kuwi dalam rangka ora nganu apa kuwi nyupi nak masyarakat yang kuwi balani Pak RT barang kuwi mentang-mentang mudarane ora melu ngumpati wis saiki yo wis saiki dhewe mutane iki cek banget tanggungane nek dijeni karo ustate. Oke, golek-golek ngene ya. Sopo jenenge? Sudrun. Eh menok gaweke sampean cah loro kuwi. Oh, gaweke. Aku sampean kok tawa tok temen kon adus. Wis tak kanu tak koyo-koyo RT-ne ya. Aku tak RT-ne. Oh. Di sing tak samari iki iki. Wong iki adus sing setahun pisan. Arep botono. Oh, bojone iki nganglo. Bapakne kebangetan. Tidak. Yang ke adus resmi. Gue sertifikat. Tapi sayangi kita, sarti ku itu neng masjid kita, yusuk ngaji, neng rawundu. Masa? Oh, enggak. Ini jelai. Oh, tenin gue. Iya, kok ngerti dewe. Neng mesti gue. Neng mesti cawe. Jelai men, dan ini kok udah seneng, lana-lana. Karupannya ayu. Oh, no. Oh, aku yusuk jelai diikuti, aku ngomong mencura cawe. Lu ada gitu. Ini, gimana ngaji, pamit ngaji ya tuh nang masjid kita tuh pingin aja sama ngerti dewi tuh dia ngaji gak lo pas pakai pas ngaji pengajian kayak gitu ora wudu katanya ya bu sari kalau kalau baju sari yo api kayak perata wudu mulu nih kita naik jenengan ngaji nang masjid kayak gitu dia wudu nih kue mergole di gondol lampor kue mergole ora resian kue nih yo yuk tadi setan jin kue podo seneng kue iso mbak mulu kue mbak panjang ho yuk tadi mulane pola nang-nang kue kok seneng karo dek jari mbak nih kue ngomong dek ini gue nganu lo emu pelet lo gue nganu lo gak apa senane susuk lo ah sarti kok susuk sarti kok pelet disana lo dek. Mbak Kunti, tulungi aku. Aku rawat di. Tulungi aku bu ora. Tulungi aku. Karena gelem tak balang. Tulungi aku bu ora. Karena gelem tak balang. Kau nanti aku entilanak lontok enggak kau desa Pak RT apa bener sartike digondol lampor jadi ini yo yo pancen yo mulane aku ngerti Sarti di Gondol Lampor lah isko putate Rohim. Mulu aku saiki gek goleki. Gek. Usaha kaya ngopo nek dijak ketemu. Yo mulo ya aku gek karo goleki karo Pak Sugriwa barang kuwi. Jadi yo gek bingung iki lah. Pak isa di Gondol Lampor ke piye to, Pak? Nah aku dhewe ora ngerti masalah digondol lapor lan orane iki durung ana titik terangi tapi dhewe durung ketemu. Pak RT apa sampean kenal karo lapore? Priye to yu? Kok malah takon lapor? Soale
aku diutang akeh. Nimbang Sarti sing digondol lapor, kon gondol aku wae to, Pak. Kok malah kon gondol prito yu? Wong sing ilang digoleki malah sampe yang kepengin digondol kuwi. Ora masalah apa? Piye, utangku akeh. Bendino doyak-oyak bang. Kan aben ngilang Pak RT. Wes ora usah wedi. Kuntilanak sing guyune cekikian kae. Kunti. Ora usah wedi engko Pak Dewira sing arep ngatasi. Tak tantang sisan kuntilanak wani karo jengane Pak Wira. Kaya apa, Di? Kuntilanak. Ora apa-apa, wes. Aja kuwatir. Aja musuh Hansip, musuhmu ke Pak Dewira. Jauh kurang ajar. Nah, wis ilang to ora ana apa-apa to, kae. Apa ngono kok. Ora ana, ora ana apa-apa wis. Ayo teruske. Yo. Yo, kae, kae ana sapa kae? Aku sapa, Dan? Ana jumlah piro anak kowe iki? Sak peleton ketika 40-an kita hubungi kayak nanen. Berarti wis ngerti to tugas sing hubungi kabeh. Dari Hansip karo kanca-kanca Banser iki kabeh engko tak jaluk tulung engko bengi golek lapor. Siap Dan, lapor ada Banser 1 baru hadir. Wes, konten isa ini. Siap. Maaf Dan saya terlambat. Nih, silakan bergabung. Ya, silakan. Akan saya jelaskan untuk tugas dan fungsinya ini masing-masing. Pak Dewira, dingapunten, kalau tak jelasake tugase Banser kali Hansip ngaki dalu. Ya kono wis dadi tanggung jawabe Pak Dewira ora mung ngawas-ngawasi tok. Nggih, matur nuwun. Iki engko tugase wis ngerti kabeh to. Dari Hakim laporanmu piye saiki? Siap, semua perlengkapan sudah siap. AIB bus dihubungi kabeh? Wis kabeh tak hubungi. Siap, Pak. Tugase engko bengi masyarakat kon nggawa kentongan, kon nggawa tetek bengek dan sebagainya. Terus Pak Hansip mangke kerahkan anak buahnya untuk menjaga di 4 titik nggih. 4 titik mangke dibantu Banser. Terus di beberapa penjuru, pokoknya jangan sampai desa ini keblongan kabeh. Siap. Karena titik lokasi yang akan kita cari di mana Sarti hilang itu adalah menjadi titik vital di mana kita akan melakukan pencarian. Anak meneh. Aku rak bali. Dalane endi? Dalane nandi? Dalane nandi? Aku rak bali. Dalane nandi? Tenangkan, aku leh keroyo-royo mulih saka perantauan iki gur arep ketemu karo jenengan. Iya. Kok muni aku didakwa demen Sarti, nggowo Sarti iki yo ketemu dalang sing sepiro. Wong nek Sarti kuwi yo tak anggap anakku dhewe. Jenengan yo preso to, Kang? Iya. Nanging ngene, Bang. Aku jane yo wis pisan kekowe sing pindhone. Nang kene kabar saka masyarakat e jare anakku Sarti ke muni digawa lunga, digawa mlayu, bagi ono ten lano aku dhewe tekan saiki pikirane lantarane golek kowe karo golek Sarti yo dadi biyo ngene iki. Ya aku percaya nek kowe ora tumindak. Nang kene masalah apa mung njuk ngono njuk aku muni piye. Ha iya, pancen
aku ngerti koyo apa kang jenenge rasa pas seduluran awake dhewe. Aku karo jenengan kuwi kok njaluk maneh kuwi kabar sing ora kaya kaya mengkene yo piye. Iki tak matur. Kula niku nembe kewawon mampah-mampah kali kadang kula niku. Wonten tekan niku kok aneh-aneh temen. Ning niku kok lega semedi wonten niku. Lah niku banjur wonten apa? Sik. Kuwi kok kondo ya? Bojoku semedi. Dia semedi nanti. Aduh, kok tenang nopo sini? Tunggu di porong bumbung kai. We, ura urung Pak RT. Ura apa Pak? Ura apa tadi? Ura kai. Ura nopo apa kok? Bojoku pancen tenang. Semedi nang. Ndi. Kau yang bet ringin karo wit-witan sing. Iya. We, ura urung. Ura nopo apa kok? We, ura presa kan? Ura. Aduh, kriwoy aku rapa ru. Aku ya rapa ru. Yo, kue neng perem sedikit, perem apa? Cacal. Wah, tujuanmu neng kono? Ayo panjang iyo, neng se. Wah, iyo kue. Hey, Pak Marup, sampe yang berong lah. Mana popo? Berong awak berong, perem apa? Es buka saya. Ayo kue. Oh, kuwi karo. Wis saha bapakmu? Wis, Pak. Sik. Meneng ngomong sik. Kang Griwo opo-opo. Berarti meneng sik. Loh, piye. Saiki aku tak sedih lho. Ya nyuwun. Weruh opo saiki? Astagfirullahaladzim. Weruh opo? Sing jenenge wewe opo gendru opo-opo kae? Ya kuwi cewek. Kuwi maus. Kotam sing jaga Ningsih kuwi bojoku kuwi ya kae sik dadi melmune Ningkit wis ngoyo-woro ampuhe rame mpri ya kuwi dadi mau ora ketoki mergo kuwi ah iya kuwi sing jaga kuwi apa kun iya kun iya aku ngerti kowe wis semene sik kowe antar ora apa-apa ora ganggu sik aku tak jajal buka lawang goib sing ning kono. Yen aku bisa awake dhewe bisa nemoni Ningsih. Ning nek panjenengan ora aku ya di ngapura. Sik, ewang-ewang ngono. Piye? Aku ora kuat. Awake dhewe kudu luru dalan liya. Lho, apiye to? Wong kowe iki ning kene ning kampung kene iki kondange kasunyatane sing benteng ini sih sing adang-adang ini sih luwih kuat. Mbah. Pak D. Mbah. Tulung ana kula, Mbah. Tulung ana kula. Monggo ingkang kawokan Bapak keamanan kula aturi nyapaken nira. Monggo Bapak. Siap, Komandan. Pasukan maju. Yo sami. Kan ngene daripada aku mau basa-basungan nganten koncone do ngantenan iki lho aku dhewe gur gatir melek lho mending ngene iki golek lampor aku sayang nonton bale saiki yo mancing karo saya tapi awak iki
Lah iki nggo koyo ngene baran, ben nambahane. Gendengane ngokone. Oh. Lah kancamu iki ngendi? Urut ngene kok nang ngene iki. Wah iki ditunggu-tunggu kit mau genteng to. Oke ngopo mak urut nang ngene iki? Sik rempon. Wah iki do nunggu lampor ning kene, mak iki nunggu lampor. Piye wong kok golek malah nunggu nang kene kepiye? Lah tak kira sampean lampor ora tuntukan kit. Wah piye mak iki golek iki jane kok tuntungan. Oleh yo iki yo iki to. Lah masak piye nek kuwi digowo? Jane yo saking bojone dhewe bar. Masake go siwure. Masak yo sesuk gampang. Bodho dhewe jane. Kon karo komandane Hangsi kaya gelemang komandan sing banci kae. Ayo sing banci kae kaya gelemang. Apa to? Banci-banci ae lak yo komandan. Wis ngerti dhewe nek kemejane sing rono ya lak paling angel dhewe dhewe iki. Kaya geleme ora umum. Mudun-mudun rono. Lah iya dhewe ndelok kae lho. Wis kaya ngono mejane kok dhewe kon nggo rono geleman. Jan ra ngutek ya bang nganune Hangsipe sian. Ninteng sik wae to wah. Kesel banget. Wis kok iki ndi dongan? Wis saya ora member. Unggale nganti jangan unggale. Wong unggale urung ketok. Unggale mau isih melu jagongan nganten iki jan kesel kono mungkin. Ayo mesti asu-asus ya. Kesel aku ya ana linting-linting. Mau karnya begawe kok. Karete si. Karete. Jane kabare pel kapan to asine iki? Oh aku dikabari ya mau kuwi kok. Kabari mau jambiro sing ngabari. Nek kabar-kabare ketingi tapi aku kan melu rondo mau. Jane sapa sing ngerti wujude lampor kuwi kaya apa? Sapa sing iso cerita? Sapa sing wis tau ngerti wujude lampor kuwi kaya apa? Nyong. Nyong wis tau roh lampor. Kaya apa lampore? Lanang apa wedok? Lampore bentuke kaya ngene. Sik. Kaya apa kan? Tenan pura we. Iki penasaran pura. Ngapusi kok. Takoni bekak gege utawa Kang, Kang. Dari ngerti. Ono apa, Kang? Masa lo. Kae. Ya Allah. Ono apa, Kang? Banser wis kurang-kurang dino goleki Sarti iki nang ndi nek ora nganu yo iki dalane kene bener Mas. Yo ho ora nunggu dene kene pasen. Tunggu. Ayo kuwi ya mangen iki yo iki saiki jam pironan kira-kira kira-kira ono 12an kuwi jam 12an ora ketemu. Bagi waya guru ya. Yo monggo nang kene dalane angker lho. Alhamdulillah. Ya Allah,
Ayo. Alhamdulillah. Masyarakat. Sarti ketemu. Lek gue lek ngante pirang-pirang dino kene pi Sarti. Sarti. Akhirnya ketemu kok Sarti. Nonggonmu mulang poro warga ing tutuk terus yo terus mbah monggo assalamualaikum salam cukup ayo bapak biru pagi. Ya Allah Gusti, kok jajine kaya ngeten to? Kok malah dijodherake karo kabeh masyarakat kluthuk ya Allah. Kula niku nindakaken saking tresnane kalih panjenengan ya Allah.
Lah nek dadi koyo ngeten iki lak ya sulaya ta ya apa. Iki kula niku kepengin wong-wong ora do ngerti. Kepengin kula niku wis ora dingerteni wong. Kok dadine koyo ngene. Allah. Monggo pun uji kawula apa. Dipun uji kula malih supados kula samangke saged nglakoni boten kejodheran kaya ngeten ya Allah Gusti. Yektos kula panjen tresno panjenengan kali panjenengan ya Allah. Ya Allah. Kula boten sanggup nek kaya ngeten iki ya Allah. Kedadian kok kaya ngene ya. Kula kepengin masyarakat Kluthuk niku tentrem. Ayem mergone Sarti ketemu. Nanging kula lak ora kudu dijodherke ya Allah. Allah Allah paringana. Kula kudu kepriye meneh nek kaya ngene iki ya Allah. Paringana kamu tuntun dhateng kula ya Allah. Kula mboten lulus ujian panjenengan ya Allah. Kula kepengin kabeh ora kedadian kaya ngene iki. Kabeh wong ora ngerti kedadian iki ya Allah. Monggo ya Allah. Namung dhumateng panjenengan kula nyuwun. Namung dhateng panjenengan kula nyuwun ya Allah. Paringana ujian malih dhateng kula ya Allah. Kula suwun kepada ngati-ati mboten kedadian malih wonten ing dusun Kluthuk menika ya Allah. Astagfirullah ya Allah. Astagfirullahaladzim.